mliting, suarane meraban bermusuk. Iki panjenengan Mas Bagek Lah nggih. lagu loro ati loro. Suara. Niki ngapunten lho Pak, kula lagi niki nggih. Oh, nggih. Ini tak wae sing gampang iki. Ya. Apa Bapak Haji? Nyewune napa? Oh, Buyung. Capek gunung ya? Oh, nggih. Capek gunung menika permintaan dari Bapak Haji. Menika nggih. Capek gunung. Nek jane apik dijenglengke lho ya. Lagi dijenglengke. Iya, iya Mas Budi. Apike dijenglengke kok. Seragenan ora dijenglengke. Nah, sak kuku awakmu, sak kuku aku. Iya, dijenglengke balanane jeneng. Ora apa-apa. Wong suara padha wae, wong aku ya suarane ndredeg. Jare Mas Bagek mang sak pupu awakmu sak pupu. Sapupuku, Sapupu, Iya. sapupu. Sapupu, Sapupu iki sak Bagek. Soalnya aku ngertine sapupu kuwi mau